Wis ndek pacar urung? Dereng padosi ta? Rene nonton, tangane, telapak tangane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Wah. Sing tenang nduk uripmu bakale manggih mulya. Amin, amin. Amin. Pripun? Nek mung bondo ora kurang-kurang, tentrem ayem sehat awet umur. Calonmu wis cedhak wonge pupuran putih. Kowe tawa apa piye? Ora. Pilih lamunan apa pilih lali janjine? Pilih lali janjine. Oh ngono. Ya dibawani nek ngono. Iya. Wis mau milih bubuk saiki milih lali janjine. Oh iya, Mbak. Hidup ya. Adalah pilihan. Biyen ning bubuk lali gitu. Hidup ya. Adalah pilihan. Wis kadung kencan ning bubuk mah lali. Wis lali seneng bubuk ya. Heeh. Ya. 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 Aku seneng jare dipangku karo sing Jaepong niku. Ngopo Pak Dek kok senenge ngopo? Pas kon hae-hae sama ndul-ndul. Kowe ngerti apa ora? Sebabe kok ndul-ndul. Sebabe kuwi sak liyane dadi yoga. Kuwi ning omah ya nyambi bengkel. Jadi budal rene yang gue dongkrak liyan ndul ndul. Oh dongkrak e katut to. Katut. Oh. Dongkrak ming gujengane tok sing katut. Terus
pandhuwun. Ing wangi nalikane aku pisan katamu tak untapake sliramu mbak diken pamit aku pamit ku bali neng kutaku. Mune wis rawuh. Pun rawuh alhamdulillah ya, Nduk. Ya. Entekno sikik engko gek matur. Ya. Stasiun tuku. Kakang dadi saksi kang bisu. Oh, kamu kau seliramu eleng aku kapan mundur mutakku. Matur sembah nuwun. Ya ki ngatur ke aku ke panuwun ya mak. Ya luar biasa mengiki keparang awake dhewe ditimbali sowan ning laladan kene nduk. Ya ki sowan endi mak? Ya sadurunge awake dhewe ngaturake kula nuwun ulah salam ana ngersane para warga masyarakat ana ing lingkungan Merak Arjo RW 8. Oh ya, Kelurahan Arjosari Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang. Oh ngono ya. Dalam rangka apa iki mak? Ya iki mengiki dalam rangka merti dusun utawa sedekah bumi ana ing lingkungan Merak Rejo RW 08. Oh ya. Sowan ning dusun Merak Rejo. Udu dusun, Nduk. Lah, iki lingkup RW. Kuwi lah. Sak RW iso nganakke acara sing kaya mangkene loke. Heeh. Iki nek ora lingkungan Merak Rejo ora bakal kelakon lho nganakke acara sing kaya mangkene iki. Ya, luar biasa tenan. Heeh. Mula ujub syukure para warga masyarakat diaturke mengiki ya dina iki ingkang ana mapan ana ing dina ingkang wis kapiji ya dina ingkang wis kapilih minangka dina sing apik kanggo para warga masyarakat ngleksanani upacara adat sedekah bumi ya merti dusun ya bersih dusun ana ing lingkungan bumi Merak Rejo RW 8 kene. Oh ya. Wah luar biasa. Nggih menika Bapak Ibu ngaturaken kula nuwun sedaya kemawon nderek gladi wanuh gulang tepang kula sak kanca saking laladan Gunung Kidul mugi-mugi sak mangke saged ngaturaken panglipur atur panglipur wonten ngersanipun para warga ing laladan lingkungan Merak Rejo sakiwa tengenipun. Ya amin. Ki melu mangayu bagja sekedhi jumuraya Nduk. Heeh. Merganane para warga masyarakat ing lingkungan Merak Rejo RW 8 kene gane wis ngleksanani adicara merti dusun utawa sedekah bumi. Heeh, Mak.
Muga-muga sak pungkure iki wiwit bengi iki sak teruse nganti taun sing kecandhak. Sak pungkure muga-muga warga ing Laladan lingkungan Merak Rejo RW 08 iki sak pungkure nindakake merti dusun diadake saka kabeh memala. Amin. Ditoke saka rubeda. Amin. Diresikke saka Sukerta. Amin. Diparingi kemudahan, diwenehi gampang, gangsar, tuwin lancar nggone para warga masyarakat ngupadi pangupa jiwa. Amin ya Mak ya. Sing padha dagang, sing padha tetanduran, tetanenan, iya. Lan sak panunggalane padha duweni usaha. Muga-muga sak muse ngleksanani merti dusun utawa sedekah bumi iki insya Allah wiwit bengi iki sak terusé pinaringan gangsar lancar wilujeng sakabehane ora ana alangan lan rubeda suwiji apa. Allahumma amin. Amin ya Mak. Sinanggunging karahayon dening Gusti kang akarya loka. Iya. Eh pancen panyuwune mangkono. Iya. Wah wis ayem nyicil ayem banget sebabé. Ayo sebabé skrungu swara gluduk ngene iki terus ayem. Panene tegese bakale hasilnya bakal melimpah. Ya panen apa wae, ya panen bayar, ya panen kamulyan, panen katentreman, panen kanugrahan lan sak panunggalane. Ya Allahumma amin. Ya. Luar biasa tenan. Ki ning atase sak lingkungan RW iso wayangan tur acarane akeh banget. Ki luar biasa tenan iki iso kena dinggo conto lingkungan-lingkungan liyane nduk. Ora ya to Mak. Iki rak nguri-uri kabudayan iki luar biasa, luar biasa. Iki ngaturke panuwun ana ngersane penjane Pak RW enggeng mau nalika semana wis nimbali awake dhewe nalikane rawuh ning gubuke awake dhewe matur nuwun. Luar biasa tenan transite ya ning nggone omah apik nduk. Oh, nek ngono omah apik. Iya, omah klasik. Aku ndek omah kaya ngono kuwi wis ayem rasaku. Oh, lah iya to, Mak. Iya. Lah nek rabi oleh wong kene piye? Ora usah. Kowe iki aja sok gawe ontran-ontran, iki di streaming kok ya. Iya. Ngaturke panuwun. Ya, iki ya ndongake aja ngasih lali. Piye? Muga-muga sak pungkure padha ngleksanani sedekah bumi warga ing Merak Rejo kene. Iya. Muga-muga Sri Semara Bumi tansah semulur nggone ngayomi warga ing Laladan lingkungan Merak Rejo RW 8 dayane sumrambah ana ing Kalurahan Harjosari Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang. Amin. Ya. Ki ngaturke matur nuwun. Ngaturke sugeng lenggah uga kanggo para tamu VIP yaipun Bapak Bupati Semarang iki mengko bakal rawuh. Oh iya. Pun rawuh napa dereng niki? Oh dereng nggih. Dipun tenggo karang ya panjenengane iki schedule akeh. Apa? Schedule. Schedule. Lah ya kuwi ya karang ilat Jawa kok ya nduk. Oh iya. Jadwali akeh. Akeh sing kedah dipun tindakaken dipun ayahi kok ya. Oh iya. Biyapun Bapak Camat Mbawen matur sembah nuwun Pak Dewanto Leksono STPMM. Oh iya. Bapak Farko Pinkam Kecamatan Mbawen matur sembah nuwun. Iya. Ugi Pak Lurah Harjosari menyapun Bapak Wisnu Dwi Nugroho STMM. Heeh. Menyapun anggota DPRD Kabupaten Semarang bengi iki ora mung siji sing rawuh. Oh lah. Ana telu. Panjenengane Pak Bondan Marutoning iki minangka ketua DPRD Kabupaten Semarang. Oh alah, pusat. Pusat. Kalian pejabun Bapak Imam Karsono Tatelangkung ugi pejabun Ibu Ajak Isratun SHMH. Iya. Ki Pak Kapolsek Pak Dan Ramil ya rawuh we. Nek kene iki Bu Kapolsek. Oh Bu Kapolsek. Iya. Wajan piyaine luar biasa. Iya, kuwi nek cara wayange iki Dewi Sri Kandi. Lho. Kuwi Senopati. Oh ngono. Iya. Ki ngaturke panuwun uga kanggo Pak Erwin lho. Iya. Minangka penanggung jawab penyane Pak Mustofa Arifin. Iya. Ugi penasihat penyapun Bapak FX Slamet, Pak Sri Harto, Pak Winoto. Ketua panitianipun penyanipun iki sing nimbali awake dhewe hubungane karo penyane Pak Ignatius Totok Sugiharto. Oh ngono. Iya. Terus sekretaris penyane Pak YB Sunaryanto, bendahara Pak Adi Purwanto,
menika seksi-seksi kathah sekali sing boten saged kula pijis tunggal-tunggal matur sembah nuwun. Oh iya, Mak. Heeh. Ki mburi iki ana tata adicara rangkaian acarane. Oh iya. Diwacangka wae. Iya. Ki ngaturi jumeneng bintang tamu, Nduk. Oh iya. Karo nepungke sinden. Mbok menawa ya mbok menawa pamirsa YouTube wis padha pirsa ning warga kene mbok menawa akeh sing urung pirsa. Ya. Ditepungke. Iya. Tepungke terus digoreng. Oh iya. Ora usah ndakel to kowe iki kok. Awakmu ki kesel pasrahno likmu Winarno kae wae. Hooe. Jan. Ki anu Mbak diasta mikrofone saking sing mriki dhewe, Mbak. Sapa kuwi? Sing mbuh kuwi sing piyaine sak potelot. Iya. Kok sak potelot? Potelot. Aku gelem dadi deluwange. Woi. Niatmu kuwi jan gurelek. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Yu. Sugeng dalu. Nggih. Nggih nderek tepang nami kula Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Wah, jan ya nggih. Mbak Anggi, pi dalem saking pundi? Kula saking Semanu Gunung Kidul. Nang pundi? Semanu. Pundi? Semanu. Iya ya aku ki krungu urung budhek aku ki. Lha kok ditakon ngene. Nggih. Matur nuwun Mbak Anggi. Tese anu legan apa mpun ndek anak? Tese legan ajeng madoske napa pripun? Kula madoske, kula ubengke teng desa mriki ra. Ampun kaya serkileran tuh. Iya, matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Kiwane Mbak Anggi sapa? Sugeng dalu, Mbak E. Nggih, sugeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula Niken. Mbak Niken? Nggih. Nggih, pi dalem saking pundi? Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Nggih, mriku niku sing terkenal kerupuke. Iya. Sing renyah, gurih dan sak panunggalan. Statusnya napa, Mbak? Legan. Legan? Nggih. Legan kok anake loro. Lah bonus niku. Oh, bonus? Nggih. Wah, iya. Nggih, matur nuwun. Nggih, kiwane. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Yanti. Mbak Yanti? Nggih. Oh, nggih. Pi dalem saking pundi? Panggang Gunung Kidul. Panggang Gunung Kidul. Oh iya. Wah, iki cilaka iki. Lah ngopo? Mbak Yanti ki lahir di Panggang. Iya. Hidup di Panggang. Sakit di Panggang, mati di Panggang, ae. Kan rekoso. Saya sing urip ning Sulawesi. Ngapa? Hidup di Palu. Lahir di Palu, sakit di Palu. Mati ya di Palu. Iya. Loro ya, Mak. Loro. Nek sing penak ki sing urip ning Papua. Apa? Lahir di Biak. Hidup di Biak. Iya. Loro di Biak. Mati ya di Biak, penak. Oh, ngono. Nggih. Statusnya napa, Mbak Yanti? Statusnya duwe bojo, Mas. Oh, nggih. Pun kagungan anak? Pun. Jeng napa le pegatan? Wah, iki kok ngawur. Lah meng takon kok ya mbok menawa aku iso menehi solusi. Nggih. Matur nuwun. Kula mboten sah men kanca kumawon. Nggih, pun di ben dilakoni liyane mawon insya. Kiwane, Mbak. Nah. Wah, iki kaya iki. Nggih, yes, sugeng dalu. Nggih, yes, sugeng dalu. Sinten paring asma sinten, Mbak? Kula Via. Oh, sing dusur wae esuk nika to. Nggih, Mas Dalang. Nggih, ngantuk, Jeng. Ngantuk, nggih. Aki gojekan karo sing demung kae. Iya. Lah kene kok sing marake sial. Lah nek mboten napa-napa pun dibales kali sing kuwasa. Wong nika mulih terus kebanan. Iya. Langsung lho Mas balasane niku. Karma instan ya ngono kuwi. Iya. Heeh. Mbak Via nggih, Mbak. Nggih. Nggih, pi dalem saking pundi? Patok Gunung Kidul. Patok Gunung Kidul. Nggih. Nggih. Pun kagungan putra? Sampun. Alhamdulillah. Teges panjenengan mriku piyai sing subur, Mbak. Iya. Hah? Lah ya subur. Lah nggih. Kiwane, Mbak. Monggo. Nek ora cah iki malah meng gladrah. Iya. Bahaya kok kuwi. Bahaya tenan. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Weh.
Oh iki bojone Bagong. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Kula Yoga Purna Asmarawati. Weh, Mbak Yoga Purna Asmarawati. Jenenge atletis, Nduk. Iya. Ning piyaine wow. Kok wow. Ketone le piyai sing makmur no lho. Lah kok iso? Ra anu seger no lho maksudnya. Segerdu. Segerdu ta ya. Aku ora ngarani lho. Aku paham kok. Oh lah nggih. Dono ki paham aku. Nggih. Heeh. Kiwane sinten? Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Oh ibu iki. Iya. Paring asma sinten, Bu? Dalem purnami Tia. Bu Tia? Nggih. Oh alah, bojone sing mayang mengawan. Iya. Nggih. Garwane Ki Warisa Gleng. Heeh. Pi dalem saking saking Ngawen. Saking dene. Oh, saking Ngawen. Ngawen Gunung Kidul. Nggih, nggih. Mesthi ya kakung putri ya budal bareng. Iya. Aku gumun kok putrane sing ngurusi sapa ya, Nduk, kira. Lah ya kowe rasa ngurusi sening omah wis pasrah ke sening omah wong putrane wis gedhe-gedhe. Wong ngono. Iya. Matur nuwun. Kiwanipun, Bu. Oh mereka, mereka sinden ketinggalan mereka piyai ngadi raja menika. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Bu? Kula Tarni. Bu? Tarni. Nggih, kula krungu kok. Bu Tarni? Nggih. Pi dalem saking? Kula saking Ngelipar. Ngelipar? Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Nggih, garwane sing bintang tamu niku nggih. Iya. Tahu kanggonan sapa? Bu Tarni kuwi. Jane iki meng Mas Gareng iki meng ngangokke sirah ngono lho, Nduk. Iya. Nggih, Bu Tarni nggih, wah san disusul garwane bintang tamu. Iya. Kiwane sing pojok dhewe menika. Sing ngangok-angok jurang. Geng dalu, Bu. Nggih, segeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula pun Lilia. Bu Lilia? Nggih. Allah nggih nggih. Dulure Butrate. Kok Butrate? Lilia iki rak kembang. Oh iya. Nggih, pi dalem saking? Saking Prambanan. Nggih, matur nuwun statuse. Wis ora usah. Wis dureti kabeh nek kowe wis. Putune 10 ngono wae wis. Iya, ki ngaturi jumeneng bintang tamu. Mas Gareng sik karo Mbak Eka utek-utek. Iya. Diaturi jumeneng sepote apa? Serampat, Nduk. Mangga. Mangga. Dua. Hey.
terus. Piye lek, suntik apa piye lek? Suntik piye? Delok tulung, Dok. Piye? Tangekno. Arep tangi angel wis. Ora iso tangi dhewe. Wis gringgingen. Ngono kok kesusahan. Ora kesusahan piye? Lah piye to? Mau semangat lho. Yo semangat iki nek berlebihan dadine ya kewan kaya ngene iki. Hae hae, jerat-jerat. Kuwi tegese keluarga Hansa Laras ki tresno karo panjenengan, ora gur babakan. Iyo kuwi laire tresno ning batine nyiksa. Lho kuwi mau diimbui lho Pak Dedi diimbui. Saking senenge lho. Imbuh ki nek imbuh bab sing apik lho iki imbuh gawean kok kaya ngene iki. Lho gawean ki ana bayarane apa mbok ora gelem? Bayaran ki engko rembug kok bayaran to Mas. Ngapa? Wong iki mung karek nglakoni kok bayaran niku. Wah aku seneng jarang dipangku karo sing jaipong nih kok. Ngapa Pak Dek kok senengnya ngapa? Pas gon hae sama ndul ndul. Kowe ngerti ora? Sebabe kok ndul ndul. Sebabe. Kuwi sak liyane dadi yoga. Kuwi ning omah ya nyambi bengkel. Dadi budal rene ya nggowo dongkrak ya ndul ndul. Oh dongkrake katut to. Katut. Oh. Dongkrak ming gujengane tok sing katut. Lah kuwi rak kancamu bengi kae to Mas Gareng. Nggih, anu dudu kembarane. Oh, kembarane. Kembarane. Iya. Nika nek kalih kanca kula sing ndek dalu wonten Harjosari. Harjosari iki kene. Wonten anu Karangsari. Karangsari niku kembare ning kembar sing nika metu ngarep niku metu mburi. Oh. Kembaran ya sak rahe metu kok ngarep. Kula nuwun. Kok terus dikethok. Jelaske sike. Jelaske sike. Jelaske. Bokong dilumahke, ngomong digenake. Bokong dilumahke, ngomong digenake. Dilumahke udu bokong. Nggih ngomong digenake maksudnya kembar. Nggih. Kembar niku lak laire wong loro. Lah nggih. Cah loro. Lah kanca kula sing ndek dalu niku metu ngarep. Heeh. Sing nika metu mburi. Piye kowe? Piye kita urus? Saya mung 5 menit. Tak urus lho nggih.
tak urus lho iki. Kanca kula sing ndek dalu niku wonten ruangan ngarep. Nggih. Lah terus bareng-barengi gempa Bantul riyen niku. Ruangane kebak terus 5 menit ijik krasa pengen lahir, niku pindah ruangan mburi. Ora bae. Wen ruangan mburi ora nek lampune gek ambune tok mlepeteng to niku. Kula nuwun Mas Yusuf. Mas Gareng nggih. Nderek sowan malih. Nggih. Nderekaken Ansor Laras. Nggih. Sowan wonten Harjosari. Harjosari wonten ing lingkungan Merak Rejo. Lingkungan iki namung RW nggih. RW? RW 8 nggih. Nggih. Mong sak RW. Mong sak RW ugi sungkem bekti pangabekti kula dateng sedaya warga masyarakat wonten ing lingkungan 8 Harjosari mriki. Lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo RW 8, Pak. Nggih, apa-apa ki nek jeneng wis lali kok, Nduk, wong sowan. Sowan ana kene iki. Luar biasa, Pak De Gareng paling ora wis makaping-kaping ya, Pak De nganti. Nah, mula aku ya karo ngeling-eling ana kene iki tak etung ki wis ping pisan niki kok dadi. Ngono kok ya. Wis ping. Mula nek aku matur ki kok ora pas ki ya bener. Urung apal. Nggih. Beda nek karo aku. Lho, beda. Aku nek wong mergo iki kabeh dalang ngejak, Mas. Lah nggih nek niku. Nek aku kene wis lho, wis paling ora ning Merak anu Merak Rejo kene ping 10 punjul, Pak De. Alhamdulillah. Ngerti. Iku ya tanggapan nang kene. Ya liwat dalan raya aku niku ping 10 bolak-balik salah dalan puter balik bareng wong gur mundar mandir kok diomongke. Lah penting lak rene. Nggih nggih nggih. Aduh-aduh sik kok gemeter kok ora rampung-rampung iki. Piye padhi? Napa? Padhi betratke apa? Oh mboten sehat kok Mas. Aku tak anu ngaturke atak alam-alaman riyen karo Mbak Eka tak mbage. Ana-ana. Oh ngono nggih. Munggah Mbak, munggah kajenge ketinggal. Iya. Iki ngawur. Ya ya rada beda ya rada. Ngadeg kok ben ketok ki mulo ngadeg kok. Panjenengan iki lak ya wis tak hormati dhewe to. Minang aku ra ndek Pakde ya wis tak anggap Pakdeku dhewe. Nek aku ra nduk nek wis ra mu ra ndek Mbok De. Ya wis tak anggap kaya wis dadi keibuan Mbok Deku dhewe. Kowe ra ndek apa coba? Ra duwe ingon-ingon awakmu ya wis iso gawe seneng atiku. Ngono lho. Ngono kok dadak kon aku ngadeg lak ya jeru to. Ngerti ora? Sejatine aku ki pawakan saka ngendi? Saka Klaten ngerti ora? Klaten Ceper. Oh berarti ki ana sak perangan pir sing diketrok to iki. Ah iya. Aku dadak kon ngadeg beda-bedake sajane. Maksud aku rambut beda-bedake. Lah Pak Tegoran ya ora kon munggah panggung, aku kon munggah panggung. Pamriksa ki kak kathah to. Okay. Oh iya iya. Ki nganti ora pirsa mergo kathahe pamriksa. Mula sliramu becik iki mapan ana. Aku munggah. Nah. Nah, ora sip. Isa kurang dhuwur, kurang dhuwur. Kae kebangetan kae. Piye? Sing kene lak sing mesti dik, Mas. Nggih. Nek lali-lali kejlungup kaya via lak bahaya to. Heeh. Dik mriki mawone. Nek iki ora niat kejlungup, niate bunuh diri. Ora mang iso yo. Wis ngantuk mbok-mbok. Nek dhuwur, nek dhuwur. Kurang dhuwur kok ora? Wis, ngono wis ketok pisan semene. Pisan samene. Nah, ngono ah. Piye? Sing panggo padha wae? Wis. Enek para pamriksa menika Mbak Eka uget sampun ketinggal dereng. Lho ana sing sampun ana sing dereng. Penak iki dikerek e Mas Dur. Dikerek kaya timbo. Kaya manuk. Sugeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Mas Yusuf kula ingkang nderek sawan panjenengan menika. Pripun kabare Pak RT sehat? Lho, sing tekok niku kudune aku kok iso Pak RT? Lho Pak RT ini jenengan. Ya alhamdulillah. Nah, oh, enam dek ini. Aduh. Tapi saiki sehat bisa. Alhamdulillah, nggih. Sehat. Heeh. Iya. Ngopo kok kaya wong meri kae? Mboten, mboten. Wong niki urusane jenengan karo Eka kok kula ora cawe-cawe urusan. Ya wis aku mung bagekke ngono, Pak. Mangga aturan mandap malik. Wis ngono ta. Pun kesare temen iku mawon. Terus arek ngopo? Enten ngesor mangke ora ketok melih dadak goleki wong niku nek mlaku wengi mu kae wong ngoten kepidak-pidak. Kok ya le sia-sia. Kayak padane aku iki tikus lho. Saking ora ketok. Ngerti apa ora nek kaya ngene. Barang kowe jejer ngene iki malah aku malah kewan lho ngene iki. Malah kaya ngarep wudu lho aku iki. Ngawur. Wudu kuwi padane. Wudune enek pancurane. Ha iya. Wong iki gur nggo ciduke. Lah pancurane ora eneng ya. Padake padasan. Aku mudune. Mboten apa-apa.
Nek manut aku mudun. Nggih, jane men ben tenan aku mudun lho. Ora apa-apa, mudun ora apa-apa. Mbok gondeli to. Las kok. Halo, aku pengene mudun masuk aku mengene. Las, sindene arep mudun wae ora digondeli malah dijongkongke kok las. Kudu aku lho dek jongkong dhewe lho, Mas. Jongkong dhewe kok. Apa ngantuk to dek kok ngantek kejlungup ki. Jan ngesor dhuwur kok berdarah. Eh. Tak urus iki. Napa? Kok ngisor dhuwur berdarah? Tangane iki. Heeh. Mriki niki tangan sing dhuwur, tangan sing ngesor niki nggih berdarah kabeh. Kalih nggih dengkule mriki. Lukane enek loro. Kok dipoto kirimne kula kok. Kejlungup beb ngoten niku kok. Wis ngene wae. Iyo neng polsek yo. Napa Mas? Pistol sikilmu. Ampun. Ngono kuwi nek nganggo gen teko mburi gen ra bocor. Iki apa ta iki? Apa? Lah iki arah hidupe sing ra teko iki. Tangan ngarep iki lak yo kena. Tangan sing panggen mburi lak yo kok nek nganggo iki lho, klambi iki mbok yo teko kene ben dobel gen ora bocor getiye ngono lho. Oh. Lek wis di strapless nganggo hansaplas. Oh iya. Oh saiki malah bahas luka. Ki ndongake sike kanggo para warga sike ngono. Ndongake warga masyarakat wonten ing lingkungan Merak Rejo. Lingkungan Merak Rejo. Nggih. Harjosari. Nggih. Kecamatan dereipun Bawen. Bawen. Kabupatenipun Semarang. Mugi warga masyarakat sedaya tebih saking sedaya gudha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Pinaringan umur ingkang manfaat, dirga yuswa, rejeki ingkang kathah melimpah, berkah lan barokah, warga masyarakat sedaya sadun saturun pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Amin. Sengsep Mas. Menika Pak Bupati sampun rawuh. Pak Bupati sampun rawuh. Monggo kinurmatan ungeling gongso saking Ansor Laras embane Bu Giro Maeso Kurdo sumangga para kanca Ansor Laras. Monggo Mas. Ngaturaken wilujeng rawuh menika Bapak Kanjeng Bupati Ngesti Nugroho. Nggih. Bapak Bupati Semarang kepareng rawuh wilujeng lenggahan Bapak Ngesti. Sembah nuwun ngaturaken wilujeng rawuhipun Bapak Bupati Bapak Ngesti Pandowo. Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Ngesti Pandowo kuwi wayang wong kok ya. Sing ngayomi Ngesti Pandowo ya panjenengan. Lha Pak Ngesti Nugroho pinangka payunge agung wonten ing Kabupaten Semarang. Nggih, yeah. Wilujeng rawuhipun sampun dipun tenggo kawit wau, Pak. Nggih. Kathahayan nggih, Pak nggih. Jin, alhamdulillah dene kersa menyempatkan diri beliau yang terhormat Bapak Bupati untuk berkenan hadir memenuhi permintaan utawi ngrawuhi acarane sedulur-sedulur warga masyarakat wonten ing Merak Rejo. Tepuk tangan untuk Pak Bupati kita, luar biasa. Nek Bapak Bupati iki wis ora kena diragukan nek kok Pak De. Saben-saben ana ning wewengkon Kabupaten Semarang kene Mbawen khususe panjenengane mesti rawuh. Lah estu wis ora mbangsi ndek ora mbangsi latan waton
pinaringan kabar nah. Pak rawuh mesti disempatkan rawuh ora iso jam 7 ya jam 8 ora iso jam 8 ya sak selane beliau ngemuti bapak menika aktivitasipun kegiatanipun nata masyarakat sak kabupaten Karanganyar nyaris tidak ada waktu longgar. Ngendi? Semarang. Semarang. Oh, Karanganyar. Semarang Karanganyar kan ten Semarang nggih enten, Pak. Sorry Mas. Aku rong wengi iki tek salah ngono salah ngundi terus. Kabupaten Semarang. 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 Pakde, Semarang. Semarang. Se. Se. Ma. Ma. Rang. Rang. Semarang. Karanganyar. Wah, Semarang iso Karanganyar. Nemen iki. Lali ya Mas, nggih. Lajeng rawuhipun mbok nai mangke wonten pangandikan sak. Oh, nggih. Sak menika nggih, Mas. Sak menika. Nggih, sampean ndongake warga sike. Yo nggih. Mau sampun. Nggih. Lah urung kae urung rampung. Niku prayoginipun ngeten, kersanipun apa jangkep sing jenenge gupuh, aruh, lungguh lan suguh. Ngeten. Niku kersanipun Bapak Bupati lenggah rumiyin kanthi sekeca. Oh ngeten. Soale gupuh sampun, aruh sampun, lungguh sampun ning suguh dereng. Wah nggih. Nah. Nggih, suguhipun dereng. Lha nek warga mriki menika nek mamane nyuga Bapak Bupati, wis jan nek kula wau to dhe sing teko, Pak Bupati rawuh, wau Pak Panitia sami jumeneng sedaya mapakne Bapak Bupati. Kula sing teko, Pak Dhe. Piye? Pak Linmas hansip kabeh mapak koyo maling aku. Hayo andalan gedhe teko transirate Pak Linmas kabeh. Jenenge kuwi penyambutan. Penyambutan. Kula wangsuli malih nggih Mas Yusuf. Nggih. Mugi-mugi ayem-ayem tentrem warga masyarakat wonten ing Merak Rejo mriki. Niki wayangan saged ngrembaka wonten mriki insyaallah dongane mawon mboten namung sepisan niki wonten ing taun niki namung taun-taun ke depan saged wayangan malih. Setuju nggih Pak Bu? Setuju. Setuju. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. Warga masyarakat sing wonten ing Merak Rejo niki setunggal Mas sing kula saged nggih gawa mulih oleh-oleh teng omah. Napa? Bab kerukunan warga masyarakat. Wah, gene yo. Wis ora kudu diragukan meneh. Ya ya ya. Arjosari Merak Rejo. Merak Rejo Mbah Wen. Beda penemu ora padu, beda pendapat ora pegat, beda agama tetep rukun. Yang kuyung negara alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa. Nek saka Merak Rejone dhewe kuwi ana artine apa ora, Pak? Merak Rejo. Kok iso ngartekke to kowe? Ya coba, coba. Merak Rejo. Aku ki takon. Kuwi takon kok ya. Oh. Aku takon. Nek ora ngerti lak wajib takon to? Lah ya aku takon, coba, coba. Merak Rejo. Me. Aku ki tekok lho. Me. Aku me. Nah, Oh, lah wong takon malah kenek. Wong takon kon masuk dhewe. Aja sok gawe jugangan ya anakmu. Kuwi wong ora iso kecemplung. Ma. Mengeti bersih desa menika kanthi gelar wayang kulit dalangipun Ki Angsor kalian keluarga ageng Angsor Laras saking dene Gunung Kidul Yogyakarta. Ditambahi dalang sing angsare apik isih suci urung tahu kenal wedokan. Ditambahi. Piye Mas? Muga-muga. Lurus. Muga-muga Pak De, muga-muga ya. Lurus. Kuwi mau rakyate lan keluarga ageng kene tansah nyawiji dadi siji ya kuwi nengenake marang kerukunan minangka implementasi Pancasila sing nomor 3 kae persatuan Indonesia. Ditambahi untuk mempersatukan ditanggapke wayang dalang suci dalang sing urung kenal wedoan. Muga-muga. Tambahi. Hey. Muga-muga. Merak re. Re. Rejekine keluarga ageng kene muga-muga tansah mengalir kaya derese banyu jan tansah mengalir deres kaya semangate keluarga ageng kene. Amin. Ditambahi kaya semangate Mas Yusuf karo Angsor Laras dasare dalang muda dalang suci urung kenal wedoa. Muga-muga. Upama ya ta. Ditambahi. Wah monggo kene iki apik-apik lho. Niki lak ya do ngapik to Mas. Ha. Merak Rejo. Jo, la iki. Jo lali. Iki lho. Iki mbok ngomong dhewe.
Pak Bupati, niki wau kula diawuhi lho. Jone iki lho. Jone iki wau kula diwarai Pak Degareng lho. Lho, cepet to, jone iki piye? Jo lali. Pak Bupati mungkin ninggali. Ninggal, ditambahi to, ditambahi. Ditambahi. Ninggali semangat lan donga kanggone warga masyarakat kaya semangate Ansor Laras dasar dalange kondang, dalange nom urung kenal wedok. Wegah. Ora kuwi sing mbok maksud ngomong dhewe. Pak Bupati iki ora di ngono wis mesti. Acara-acarane elek tenan. Omongan iki kalau mongso kok ora pas karo ati to. Masa aku kedawan ora asu kuwi ring mbok arepe kok. Iki mau nek donga kanggo masyarakat. Donga maligi kangge Pak Bupati, mugi Bapak ngesti tansah pinaringan kekiatan lahir terusing batin anggenipun momong ngayomi masyarakat Kabupaten Semarang. Saged melanjutkan kebaikan yang ada di Semarang. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Nggih, sembah nuwun. Menyang pati tuku telo. Menyang pati tuku telo. Bapak ngesti pinaringan panjang yuswa. Amin amin. Menyang pati terus nyang Jakarta. Nyang pati mbablas Jakarta. Bapak ngesti pancen luar biasa. Luar biasa. Menyang pati mbablas Semarang. Iya. Pak ngesti lanjutkan. Lanjutkan. Nggih. Mriku dipun timbali dening kadang panitia. Anu, saking Pak Bupati niki nggih. Nggih, utusan saking Pak Bupati nggih. Pinten, pinten. Oh, acara. Kok pinten acara. Ngapunten Bapak nggih nggih. Oh ngatan jinji. Lah ajeng tembangipun menapa? Nggih. Wonten kabupaten mangke tanggal pinten? Kira apa to? Malah nyang-nyangan nenek kene iki lah ya. Badhe kantor kabupaten mangke badhe wayangan. Oh ngatan. Nggih. Nah ngersake mangke ingkang menghibur Mas Yusuf Ansor. Dalang suci ngono. Dalang suci ingkang dereng nate kenal wedokan. Umpama. Muga-muga kok umpama. Muga-muga. Nggih nggih. Bapak Bapak Bupati ngersake setunggal lelagon manut mangke nembe badhe paring pangandikan. Oh ngaten. Berarti dipinangani liyen riyen lelagone. Riyen. Lah nggih. Nggih, mboten liyen. Aja kaya Petrukku sadi bae liyen. Lah nggih riyen. Lah nggih riyen kula omong riyen kok. Mau ri, mau li. Salah sing bener riyen. Dalang muda urung kenal wedokan. Ayo. Yo, nang polsek yo. Ngapa? Tak pistol kae. Kula menembe mantuk keng polsek kok. Ngapa? Apa wong nemu dadung sak meter wae kok dihukum 2 minggu. Lah ngapa? Lah dadunge katutan pedet tok, Mas. Kowe iki ngomong maling ngono. Ngomong maling pedet kok maling dadung. Aku lak sing tak gawa mule dadunge. Lah ngapa kok pedete melu? Lah pancen pedet iki tali dadung sing ngomong ditali arit sapa? Oh, niatku jikok dadunge kok pedete klithah-klithih melu ngapa? Ya dikira kowe pedet lanang, Bombong. Sing dihukum kudune ya pedete kok aku sing dihukum. Kewan kok dihukum kuwi? Iya. Malah aku kena 2 minggu. Mulane nek dandan aja putih-putih, ndak dikira pedet lanang. Mbok kaya umum kancane lho. Mula dadi iki ya atos iki. Iya. Cah cilik ya atos iki ya anak. Nggih, anu Bapak ngersake setunggal lagon rumiyin. Nggih, menapa menika? Menapa tembangipun? Lha kula nderek. Awit mengingat menimbang Bapak menika kathah acara kathah kegiatan. Nggih. Menika menika gendhing wajib. Nggih. Saking dawuhipun Pak RW wau, menika kedah dipun unglaken gugur gunung. Gugur gunung kenapa rasa gotong royong semangat warga masyarakat. Membangun semangat warga masyarakat. Ya, gugur gunung. Mangga, ca kaya ngapa? Ya. Ya, kalian nih, pacar kita.
Matur nuwun. Gugur gunung. Cek gugur gunung semangat persatuan kesatuan warga masyarakat wonten ing mriki semoga tidak akan pernah pudar, malah semakin kokoh ya wong ayu. Nggih, Pakde, mergo menyadari wong urip ora iso ijen. Ora iso ijen. Tetep butuhke siji lan sijine. Nah, iya, bener. Manusia itu adalah makhluk sosial. Sosial. Iya. Mas Yusuf, dalem pangapunten kados-kados Bapak Bupati sampun kepareng badhe tindak pepanggungan. Oh, mengatakan. Wonten pangandikan saking Pak Bupati ingkang menika katur ingkang kinurmatan Bapak Bupati, Pak Ngesti, sumangga Pak Ngesti kasuwun tindak pepanggungan paring pangandikan dhateng warga masyarakat. Mangga. Dipun sepati, Pak. Disepati. Mangga. Ya kok malah mikir-mikir. Lah kula pripun? Ate pripun napa? Oh nggih kersanipun ketinggal nggih. Nggih. Nek teng mburi ndak mengke malah ketemu. Niki enten Mas Lurah sing ganteng niki, samping niki. Nah. Lah kula ajrih bapa. Mue ndak sampun enten sing oh, ngaten nggih. Nggih kula tak nyuwun modal sekedhik kemawon mengke sing kathah kersanipun ibu dan ibu ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu salam sejahtera katur sagunging perawuh. Om Swastiastu Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu berkah dalem. Rupasanipun para pepunden, para sepuh bin sepuh, para alim, para ulama, para yai, para pandito pangarsane agami ingkang satuhu dhateng kabekten. Rupasanipun menjenipun Bapak Camat Mbawen, Bapak Dewanto Laksono Widakto dan sadar kirmatan ugi Bapak Kapolsek Mbawen utawi ingkang nyuluhi ugi Bapak Nandramil Mbawen utang ingkang tansah dan kirmatan ugi rupasanipun Bapak Lurah Mbawen, Mas Lurah ugi tansah dan kirmatan Pak Ketua LKMK Ki Rawo, Pak Ketua RW, Kisdoyo, para pengurus RW, para Bapak Ketua RT, Temurak PKK, Ugi Sdoyo ingkang rawuh, kagung mewah putin tansah dan kirmatan, Ugi Ki Dalang ingkang sampun kawentar, Ki Yusuf Ansor, Amin. Ganindra, telah rombongan, tansah dan kirmatan, kepareng kula dadak silaturahim, Ugi kula tasnami pribadi keluarga ugi pemerintah dari Kabupaten Semarang nderek mangayu bagio menipun acara merti dusun lingkungan RW 8 wonten ing Merak Rejo mugi-mugi sedaya warga masyarakat penting mriki ugi ing rawuh jayanipun tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Tansah binaringan panjang yuswa. Amin. Tansah binaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Tansah binaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pembangunanipun langkung majeng langkung sae ugi masyarakat langkung sejahtera. Amin. Ya robbal alamin. Amin. Ing kaping kalih kanti wontenipun acara ringgitan utawi pager wayang kulit dalun atas menika menika minangka tuntunan ugi tuntunan kula nderek pesen dumateng generasi muda putra-putri kita sedaya babagan kenalkan remaja dia kedah kita pepecaran sarang Bapak Ibu nembe sak menika wonten media sosial ugi babagan narkoba. Ugi niko kedah pun pepecaran sarang pilih narkoba niko merusak masa depan putra putri kita sedaya.
sehingga ping tiga kanthi pentas seni budaya wonten Kabupaten Semarang nika ugi wonten anggaran kangge pembinaan pentas seni budaya setiap tahunipun kirang langkung wonten sekitar 12 miliar rupiah. Tetap kegiatan keagamaan nggih wonten kirang langkung ugi sekitar 12 miliar rupiah. Wonten pangaosan, wonten selawatan, ugi wonten pangeran Rigit Purwo, wonten kesenian, riyokan sosial-sosialipun. Nika kagem nguri-uri seni budaya wonten negara kita kedah kita lestantunaken sareng-sareng. Ingga pungkasan kepareng kula nyuwun pangapunten saagengipun ing mbok bilih sami ladi menika tesih kathah kekirangan kalepatan dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Kabupaten Semarang. Kula kinten sakathah ing kula matur, mugi-mugi saestu Kabupaten Semarang ingkang sakmenika ayem tentrem kondusif kedah kita lestantunaken sareng-sareng. Mekaten ingkang kula aturaken kinuwun pamapunten wawul mafik lakwa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tepuk tangan ingkang terakhir kula badhe nyuwun lagun. Nggih, menapa menika? Nek kula wau Pak Camat badhe nyekar kalih Pak Ketua RW to sipun ngoten wau. Oh, Pak Camat, nggih. Menika tembange menapa? Nggih. Lintang Asmara. Kagem masyarakat wonten ing mriki, sedaya nggih. Monggo. Saged Pak, saged. Mas Lurah nyanyi nggih. Nggih, mungkin kula sing nyawer. Wah, nggih. Elak, elak. Wah, lurah nyanyi sing nyawer Pak Bupati. Monggo, Mas Ere, Mas Ere. Teh, dawuh Bapak. Wah, kula sing kangge, nggih, alhamdulillah. Jenjenje. Lintang Asmara nggih, Bapak. Pak Bupati leres nggih. Nyun pangapunten nyadong duka Bapak. Lintang Asmara menika wonten dua versi, Jawa Timur kalian Semarang. Ingkang pundi Pak ingkang pun kersakaken? Dalem nderek kemawon. Ampun nderek Pak, Jawa Timur 350 Semarang 150 Pak. Seto kok kaya maklar bis rumah aku. Sik, foto pandan. Si, siap siap siap. Si sendika. Nyun pangapunten lho Bapak, ngoten iki Pak Dewi kula niku. Mereka anu ingkang nembang Pak panjenengan kali Mas Garing mawon. Oh, jin. Tapi sing nyawer jenengan nggih. Mas Lurah mboten saged. Sami mengke napa niku nyekar kula sak rombongan tak mandhap mawon. Njaten nggih. Nggih, matur suwun. Oh, matur Pak. Oh, jin. Sampun mboten wonten ingkang kesupen nggih menika. Sampun nggih. Nggih. Lek wi. Mboten wonten ingkang nggih matur suwun lho Pak. Malah Pak Ngesti malah Pak Ngesti. Ah, Pak Ngesti. Matur suwun Pak Ngesti. Sehat selalu. Matur suwun nggih Bapak. Naringan sehat lancar rezeki nggih Pak E badhe sak cincin cincin. Pak Camat monggo matur nuwun. Alhamdulillah. Lek win. Pak Camat nggih sehat selalu. Kuwi Pak RW. Oh Pak RW. Kok iki sing duwe perusahaan teh cap kepala jenggot ya. Kok iso? Ngawur banget. Runggut. Cincin. Digecek mawon Pak RW. Termasuk sunah kok. Ben kecamatan Rong Nanggap kok. Monggo Lintang Asmara dawuhipun saking Pak Bupati. Sekali lagi untuk top semangat kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk Pak Bupati, tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat. Merak Rejo. Merak Rejo. RW 8 khusus. Kok lali terus ki kok kian ngapa ya jenengan iki? Yang dicecek ini kira alen ini. Ih Lintang Asmara monggo. Iya. Monggo. Antara ratri mong eleng manising ati setiaku bisa anduweni marang sang tiyang Sulaksmi. Oh, yeah.
ratri mau eleng manis sing ati sejauh bisa antueni marang sang Yasulak semi sampun Mas. Mriko kana wau. Dawuhipun Bapak Bupati. Dawuhipun Bapak Ngesti Nugroho. Nika Lintang Asmara tembangipun pun diaturke malah Bapak sampun ngersakaken kondur kala wau. Dereng Pak Dereng tesih transit menika menawi nembe dahar. Oh ngaten, aus ora ketok. Iki ya ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga masyarakat lingkungan Merak Rejo RW 8 kene Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Uga kanggo kadang muda-mudi karang taruna kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul yang ngaturake salam. Ya. Kanggo paguyuban Pandagyu yo Mak. Ya. Pandagyu ki pandemen dalang Yusuf Mas Gareng. Oh, Pandagyu menika paguyuban dalang pandemen dalang Yusuf. Dalang Yusuf. Pandakyu. Heeh. Mbok ditambahi malih. Malah Kang. Kok ndak Pandakyu. Dicekel Pak Polisi. Nek fansmu kan jenenge Gatra. Gatra. Gareng Trambul. Piye, Pak De? Gareng Tralala. Tralala. Trambul padahal kaku iwak kirik ngono apa piye? Kuwi saplake nderekke Mas Yusuf ki wis tobat nasuha. Alhamdulillah. Dhisik pancen aku tukang mangan iwak kirik pancen iya. Saiki wis blas ya Pakde ya. Wong nguyup duduwe tok. Ki malah sarine. Wis ora. Nggih. Salam alek kagem. Kagem pamirsa live streaming iki sing WA aku anu iki dulur sing mesti nge-give. Sapa? Mbah Tarno Tania Jaya. Oh, anu kerep ngirimi sabun. Dalem Mas Tarno Tania Jaya kerep ngirimi sabun. Give nek jenengan live TikTok lho. Hadiah. Oh, hadiah. Artiku nek give ki sabun nek Mas. Oh, nah. Aku kulino nyabun. Kira cetro. Aku tau kok teng dolan ngene teng kamar mandi niku sabune bolong. Kabeh nyapa Pak Dek? Sabunmu nang omah bolong kabeh ngopo? Saplo silih bapakmu kae kok. Hei, bapakku pisan rono iku kan. Senengane kok. Nggih. Ke Mbah Tarno Tania Jaya ki WA Sugeng Dalu nderek monitor den bagus sukses selalu matur nuwun. Iya. Heeh. Oh, ngopo Meri ya? Meri karo bagusmu opo piye? WA-nipun leres ngoten. Nggih, ha iki lho. Sugeng Dalu pripun, Bang? Sing ditong nggih. Ya tak. Si. Sugeng Dalu nderek monitor. Nderek monitor wong bagus. Nggih. Soleh. Angsare apik kurung tau kenal wedokan. Nah, diwaca to anak niku. Iya, umpama
Pak Janes, aku kewirangan nih aku. Iya. Ini ku dongo kula apik lho Mas. Langke, ini maksudnya ra yo ngetok-ngetok ke timen. Ngetok-ngetok ke nek niki pancen dalang sing saya. Amin amin enggak iya. Ah, ngoten lho Mas. Iya, iki yo nawala saka mburi iki mau tak tampa keh Mas. Dipun waos. Seking Pak Jaimun Kali Salak RT 100 RT 4 RW 6 nyuwun gendengipun apa iki? Terus pundi? Kesulitan perlu bantuan. Ki mang waca iki. Nah, ngoten. Mang waca sik. Awakmu kok arek bantu to mau genah wis sesoring nglapi kacamata ae niku kok. Enggak, kek. Ya iki. Emang aku ora iso maca tulisane iki. Iya. Tulisane tulisane tok nggih Mas niki, Mas. Nggih. Wah, jan, tikus saiki pinter ya iso ngene. Apa? Nyuwek nomor separo tok nek tikus saiki pinter ram saiki. Aku kok diarani tikus. Mau cari dalang suci saiki padake tikus. Maksudnya niki wis kang mriku pun cuek dereng. Uwe, ono urung. Oh, langke. Ya tikus saiki pinter. Lah nek apa tikus iso nyuwek? Lho, maksudnya maksudnya nek pun cuek kula lime ngoten lho. Ngoten iki. Yo. Heeh. Kepatak. Kepada. Kepada apa? Oh iya kepada. Kepada Mas Yusuf Ansor dalang idola. Suci ngono. Lan do meteng. Dumateng. Dumateng. Lan dumateng Mas Gareng Sogok. Sogok. Soho. Soho. Mbak Eka. Kula nyuwun gendeng. Gendeng. Kon sekolah to ben pinter. Aku ndek ben nyoba sekolah entuk pojokan kok ya. Gending gayeng kok kijing miring. Kijing miring sak ambleke jaratane lan puding konang. Puding rasa apa? Podang kuning. Mager. Kagem bolo-bolo ingkang sekar Mbak ingkang nyekar Mbak Eka. Jumbleng. Eh, kau getugat. Getugat. Lah yang kon jumbleng enek ugetugete. Gilane. Reng. Loh, jenengan tangleti to. DEK ki alamate ngendi jenengan nyuwun pirsa rumiyin to. Aku iki arek ngendi? Keren lho padahal. Ngendi, Pak? Alamate ngendi? Lho. Piye iku lho? Jenengan kenal ke riyen to? Dikira kula gawe-gawe. Alamat menika pancen kau getuget saking Sragen. Nggih, Sragene. Kecamatanipun Sukodono. Sukodono. Kelurahane mungkin Bali Harjo. Nggih. Lah dusune. Ngenti dusune apa? Jumbleng. Oh ya. Wis padha kaya sing diomongne Pak Dewi Narto lho. Nang kae jujuli banget kok mau. Jumbleng. Nah. Nah, ngono. Jumbleng lah mesti nggon sing ra enak. Lah nggih. Telek to, arep telek ngono wae wis. Ora mbak wong aku dalang suci kok cari cari kok. Panjenengan ngerti ora? Napa? Telek, telek apa sing ora mambu? Kabeh telek ya mambu. Kabeh telek mambu bener. Bener, Je. Kabeh telek ya mambu. Enek, telek apa sing ora mambu? Kiramu mampet kuwi mesti. Oh, kabeh telek ki mambu. Telek apa sing ora mambu? Nah, iya lho. Telek dipoto kuwi gak mambu. Iki ana telek dipoto. Cekrek. Ora mambu. Enak endi telek pitik karo telek bebek? Sik to. Enak endi telek? Ora enak padhe nek jenenge telek iki ora enak. Berarti tau mangan. Ya wis kene. Saiki wis saiki padha-padha telek ya. Panjenengan wis kita kae sing enak wae. Panjenengan enak endi iwak pitik, iwak bebek iki karo telek? Enak endi? Kok kuwi aku ora enak sing seneng kita. Masa ora nek sesuk mau ning kondoan ngenteke akeh sak pandong. Ora seneng aku. Tenan, ora seneng. Kowe ora seneng. Pertanyaanmu balik nono. Enak ndi? Ndak ndi? Iwak iwak pitik atau telek enak ndi? Iya pitik, iya enak iwak pitik. Enak iwak pitik. Heeh. Berarti wis tau mangan telek. Lah kena yo ngenteke nggo namu. Senengan. Ngenteke turane ngono. Ngenteke kok gur megani aku ngono to. Entek nggon kuwi gur ngegani aku ben enek kancane mangan. Diwaca kuwi. Masaku kok iso. Ingkang nyekar Mbak Eka Ugetuget. Nggih. Sugeng. Sugeng Makaryo. Makaryo. Nah. Lah sugenge ngopo makaryo? Lekaryone ngopo iki?
Sugeng Makarya Mas Yusuf tertanda Pak Imin. Pak Imin, Pak Paimin. Bonus 500 ribu untuk gareng. Sok gae-gae. Oh iya. Cilik tulisane. Heeh. Lah iya. Gareng untuk membeli mori cukup. Cilik tulisane. Cilik. Lah nggon pojokan iki lho. Nggih. Ora ding. Kok iso ora ding lho. Pak Paimin juragan sepeda motor. Oh ngaten. Enten gambare RX King. Oh iya enek ora ding. Yo tuku kembang ae kapan-kapan. Pak Paimin, Pak Paimin juragan pit motor. Oh, enek gambare RX King apa ora iki? Reneng. Wis menggok. Enek pit gambar kok menggok bareng. Mas, ibarat burung. Supaya tidak kehilangan sangkar. Terus gandeng duite pun teng mriku adahe monggo. Oh nggih. Okay. Siap. Ten kenter. Nah, nek terus nek diadahi gorene. Lah wegah kok. Loh, ditabung nang kotak amal. Lah, heeh. Ditabung. Kodang kuning menapa kosek. Kok teh reng iki. Iki saking Pak Saat Wibowo iki. Eh, sik, sik akon niku sapa? Ya. Mboten, Mas, mboten. Iki request ya. Gubuk Asmoro kalian Rondo Teles. Iya. Napa? Rondo Teles. Lebar tandur apa piye rondone iki? Kodanan Mas critane iki. Kalih guguk as apa apa? Gubuk. Gubuk Asmoro neng nggen kula hotel 57, Mas. Apa piye? Hotel 57 niku klosone suket bantale watu. Yang kula ngoten niku, Mas. Saya oh, kok ngono antok to sini kok Mas. Lah jaman awake dhewe golek telek kae. Mampir ning kono ya kaya ya. Napa malih? Diwaos sisan. Sementara niki riyen. Kowe iki ngapa? Wowone adem awakku nek ngembun kabeh iki lho nang kene. Nang ngembun kok cukir-cukir untu. Angger ngembun iki pupurku ndledek kowe iki kok ora. Ngono iki mbok disablon ben ra. Atas. Iki atas iki. Kowe nek ora cah cilik to tenan. Lah kok timbang bendina lender bendina ganti. Suwe-suwe kok ya mosok anyel ya Mas. Ngerai wong kok disablon iki lho. Terus nek aku ngimami dadi pemane aku iki salat jamaah dadi imam ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono terus piye coba? Kayak girap-girap ngono. Ora ben maneh budhe ora pangkling ya. Kaya ngene kok arti sablon iki kok. Lah piye tato, tato. Ya ora, wis ngene iki kok disablon. Ya kok digantine. Nah, napa malah Mas? Empon iki mau. Empon, dah diaturke sak niki napa mengke? Heeh, nanjakke pesinden. Loh, lah urung udan kok wis ditanjakke. Ugi menika kerawan dalang sejati lho Pak De. Oh nggih ta. Putrane pun Ki Joko pun mari sak niki. Biyen edan. Oh alah rawuh ta iki. Eh ya ya. Dalang sejati. Iki nganu iki. Dun. Apa jenenge? Ki Namala lagi mlebu. Oh enek nek. Heeh. Kok wae le maca. Iya. Kek diaturke. Nggih lho Mas, nggih. Manut. Sinten menika sing nginangkanimu? Heh. Lah napa rumiyin njenengan ngersake napa rumiyin? Kula ta. Nggih, ngersake tembangipun napa? Ah, tembange bebas, sing penting sindene wis ngadeg ngono. Sindene ingkang pundi Mas? Iya. Ya diurutke saka kene. Lah diurutke lara apa kok diurutke iki kok ya. Urute maksude berurutan antri lho lho. Lho Dik. Pabet cok. Dalang muda angsare apik suci ora kenal wedok. Upama muga-muga. Nggih, anu nek urutane nggih saking Mbak Anggi. Nggih, mangga Mbak Anggi. Nggih, mangga Mbak Anggi, sepati Mas. Ya. Oke. Mbak Eka. Dalam. Lah pun Mas Jati rawuh menika. Rawuh. Wah, nggih. Lah pundi? Lenggah pundi? Lenggah wonten mriku. Nah, menika. Delik, delik. Ngagem kopiah menika lho. Apa topi? Wah. Topi kok kopiah. Nggih, sungkem kula katur Kang Mas. Iya, nggih. Kayak kok wajah kok dikasih lambu bareng. Masker ya, Mbak. Mireng. Kayak masker kok. Zaman corona ndek mben gara-gara masker geger. Napa? Lah bojo kula ki nganggo masker nika. Nggih.
Tarni. Oh niku ta. Heeh. Nggih. Lah kok bareng jagong mangan roti maskere ora dicopot wapuk-wapuk. Di pakeke Mbak Anggi kuwi. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Lek Narno. Lek Narno. Lah jenenge asli kok ya. Nah. Mas Gareng. Iya. Gege. Dek Cahayu. Nggih. Sliramu nembang apa sing mau lagune wis tak waca. Milih niki kula. Entuk, milih ki entuk. Hidup itu adalah pilihan. Pilihan. Nah. Gubuk mawon. Gubuk asmara. Iku sik iki anu e. Ana request, request untuk Mbak Anggi kalian Mbak Niken minta lagu lamunan kalian lali janjine. Dari Mas Nurkolis Semarang, Jawa Tengah. Oh iya, nggih. Pilih lamunan apa pilih lali janjine? Pilih lali janjine. Oh ngono. Ya dibawani nek ngono. Iya. Wis mau milih gubuk saiki milih lali janjine. Oh iya, Mbak. Hidup ya. Adalah pilihan. Ya ning gubuk lali hidup gitu. Hidup adalah pilihan. Wis kadung kencan ning gubuk mah lali. Wis kan? Lali seneng gubuk ya. Heeh. Iya. Dina Dina Minggu. Dina Minggu. Kang Danti karo Mbak Eka ben kabeh temandang. Nah, kowe melu, melu, melu. Mah, mosok kono bawa kok kowe meneng tok kaya speaker malah. Speaker eh speaker bluetooth, Pak. Aku mau lah wis. Dadi aku iki genti gilirane Mbak Anggi ngono lho. Aku meneng ngene iki pamrihe lho, ngono. Gak apal aku. Iya ngono kuwi. Niki ngeten Mas. Nek Mas Yusuf ngersake padha nyambut gawene. Kersane genduk sing nembangke. Lah niki sing ngendang. Oh ngoten. Multi plasenta Mas. Eh, nggon wedhus sing jenenge dawon kae kok sok multi talenta ngono lho. Sing serba bisa lho nduk apa kuwi? Ya sinden serba bisa kuwi multi talenta kaya ning YouTube sinden roll on ngono kae barang lho. Kok roll on ki obat keleke nduk. Apa sing ngono lho? All round. Lah ya kuwi. Nah, kersane ngendang. Ngono. Tapi kendang Jawa aja jaipong ya. Nek jaipong ki begagang kok ndak ngrusakke underdil. Nah, kendang Jawa. Nek jaipong malah suwek. Kok underdil? Jare ki pra underdil wong nyambut gawe. Ya ya suwek jarike. Rene, ket mau kok gur entuk peringatan nek aku ki. Lah sake ngono. Das pundi? Menjurus terus kok. Niki ben tata-tata. Nggih, ngendang, ngendang. Nah, nah, nah. Nggih, sampean tuku rokok ning Ponorogo. Nah. Wis gen kono to kuwi aku nek ora enek mase kuwi aku iso galau kok sewengi. Oh, sampean nek kono terus dipangku. Nah, ya ya ya. Ora. Lah piye ta? Ora pangku malah Joni repot. Joni sinten? Lha mungkin nek jenenge Mas Joni. Oh iya bener-bener ya ya. Anu kliramu to. Selamat po Joni. Yo sok selamat sok Joni. Ora mesti lah. Nduk teruske bawane Cahayu. Oh iya Mbak Ayu, Mbak Anggi. Mana Tina Mone Ngaya Wara Kok nyon pamit mereka sih ya? Ya kena Pak kulo ngendang nggih. Ngapunten. Riman. Sekentar biar deh, supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Jenengan ngenderi pun madepe ra di mriko nggih. Oh, kowe madepe ra ana to? Oh, berarti pembalunge madep mriko nggih nggih. Mau ya wis dikekep kene ya wis aman. Ora ra kepan. Pancen wis tatonane ngene ya wis malah peneran to, penak. Wah, jan kaya wong jagongan. Iya. Awakmu ki Mas tetep spesial ora bakal malih. Iya. Kok iso spesial? Spesial kaya martabak. Ora ketiyen ora malih lho, irengmu lho. Ireng tapi manis lho, manis. Manis. Kowe carane martabak iki? Wani iki gathukane. Martabak spesial. Kok iso? Nggih, spesial. Niki sing nganggo kacang, niki sing nganggo ndrok. Niku kok kan ngaret. Nanti aku ndoke siji ae kok senengane. Mangga Cahayu. Cepat menglali janjine.
bersemaya. Walah video kaya ngono mbok yo simpen ki lho. Apa ta kuwi? Lho, video olahraga karo sapa kuwi? Eh, olahraga kok gerakannya kaya ngono? Lah, gerakannya kaya ngono kok disimpen lho. Ah, ora enek kaya jeneng ansor larat. Genah upin ipin ngono. Upin ipin. Mau tuh kuwi wis dipindah wisan. HP-mu kesel ngeblank no. Diteruske pas rapang iki lho. Ise. Oh iya iya. Wis sapine akeh ning HP-ne ngeblank. Pinter golek alasan. Ngandar-andar angan duka. Kita malah kaya wong ngijap ke to iki. Ngapa? Ora iki lho aku untuk diduduhi videone dekne pas nabuh kendang lho. Iki lho. Iki lak dekne to nabuh kendang dek iki. Ya pera. Iki ngawur nek wong kepaten nek dikendangi. Iya. Aku ayo di siapke Mbak Ika. Aku wis ora percaya. Niki kersanipun terang terwaca cetha malela. Nggih. Ditesik dikira engko ndak lip-sync. Oh, ngono. Ya. Oh iya, coba. Mumpung ugi taksih dipun tenggani kalian Pak Bupati. Oh lha nggih. Sopo ngerti engko DEK ditimbali ning kantor kabupaten? Alhamdulillah pentas ya, Pak Dek. Nggo bantaran setempel. Aku kok nyetempeli ngono. Lah ya ngetok. Ya setempeli digunakne nggo apa? Ngetok, ya Allah, ngetok nggih. Coba Nduk, dites kendange. Tong dudu black. Bisa. Black dudu tong. Bisa, iya ya. Ember. Kau ketuk. Iki unine udah ketuk. Apa? Gelagap. Cemplung jero ember. Iya. Pak Bambang. Iya. Pak Ngesti. Unggal. Pon kondur piyaine. Pak kula ngendang. Iya. Pon kondur. Cilik ra masalahnya. Oh, ngendang ku elek omare nyidangane mboten remen mesti. Remen wong beliau ki banyak acara kok ya, banyak kegiatan kok. Coba, Nduk. Pak Bambang. Ela. Siapa sing ngedan aku wis mari. Kan wong ngendang omah diarani gendeng. Aduh. Koncone pura jane kok iso. Wah, ngelokno aku edan. Omong ora edan Mas Iman. Aku edan. Kocluk. Saya nemen. Pak Bambang tuku gedang. Bisa edan. Kocluk. Muni tam. Maksudnya piye to kok ngelok nenek mau ngendang kok diarani edan aku gak edan. Edan enggo anggonmu jegese iki ngudi nggon budaya. Oh, nah. Edan iki berarti apik. Hal sing positif. Cantik ngono kuwi. Hal sing positif mulai diperiksake. Yo Pak Dewi Narno edan ngono kae. Pak. Terus ke praiki. Pak gedange ditugel-tugel. Bisa. Pak Bambang dahar gedang. Saiki. Iya, ya. Dahar. Lha dahar. Isane kendang yo ngene iki. Coba pisane. Dahar. Kuwi enggak gelak. Pak Bambang nggonku kono nek Pak Bambang kene yo dahar. Wis pisan kas iki nek iso bayar aku PN. Kan? Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Pak Bambang ngasih butak rambut e. Mundi no tanggapan dibubuti. Rambut. Pak Bambang bubut rambut bayar aku PN. Ngono ana to. Kuwi mau jempol. Lah iya. Apa kon jempol ki nek rambut e? Enek. Wah enek mulu sumbu. Oh enek ya. Kene bayaranmu. Heh. Rene.
lunas. Dadi bengi iki kowe tegese? Wong kon jem apa mau jempol kok ya apa rambut. Rambut kok iso jempol. Sliramu sing nembangi ya Cahayu. Nggih. Wis ndek pacar urung? Dereng padose to. Rene nonton tangane telapak tangane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Wah. Sing tenang nduk uripmu bakal manggih mulya. Amin amin. Amin. Pripun? Nek mung bondo ora kurang-kurang, tentrem ayem sehat awet umur. Calonmu wis cedhak wonge pupuran putih. Kowe tawa apa piye? Ora, maksude nenek eneng omah kuwi wonge nek wengi pupuran putih ngoten. Lah ya ora gareng to. Lho nek aku ora aku setia padamu Tarni Trawala. Tangan aku ya iso ngeramal, Mas. Nah, iki garis mulane telu to. Iki 1-2 iki. Iki bakale aku karo kowe. Lah sing ketelu iki harapan kita berdua. Lah kok enek enek titike iki? Oh, cathak. Kuwi kapal lande ngene, ngono. Kae lho anak lanang ke lho, piye ditakoni kabare? Leng, wah, rong sasi ora melu iki kepiye? Ngopo to, Pakde? Kok anak lanang piye to? Lho, damar kae anakku patutan karo iki. Lho. Kae? Ora sengaja. Lho berarti nek ngundang awakmu papa. Papa, papa Wirana biasanya ngarep karo mangan dedek le. Aku ora sengaja gawe kaya wong buka lawang terus ndas tak lebok kok, gak tutup. Lagune Cahayu ya, lagune. Ninggal ninggal katok training. Ya. Mangga. Maji nem ro lu mau nem ji. Dina minggu sing tak tunggu. Let's
iya iya. Nanggo Pak Panitia, Pak Yatno. Pak Panitia. Iya, ki mau yo sing mapak aku. Oh, Pak Yatno. Karo rencang-rencang panitia kabeh. Lagi rene pura Pak Yatno? Ya mesti panitia ya mesti ono to ya. Piye ini lenggah pura sian, wis lenggah. Nyawer pura. Wah. Wis karo karo kancan. Mboten niki niki. Enggak Pak Yatno, monggo. Iya. Duh. Oh, piye arek kondur kok Pak Yatno. Pak Yatno lenggah ning kene iki lho. Tak kira Yatno. Pak. Pak, lah ya Pak. Wong kan tak batin. Pak tak batin. Nggih. Pak Yanto. Oh, ya Pak Yanto kelu sidik eh. Ora apa-apa ya Pak ya. Oh, kuwi Pak Yat, Pak Yan, Pak Yatno. Pak Yatno, Pak Yanto duwe kancane Pak Yatno. Ngono ya. Ora komanan aku dinggo kabeh. Tak bacutke seneng ya Pak ya. Ya ya ya. Sesuk nyetak aos e anyar neh. Monggo. Maji nemro. Janjane kowe neh. Anggi wis nembang. Iya. Makasih ya Mas Sugeng. Salim sik. Kok Mas Sugeng? Tanganmu kapal tok kok iso. Kok tangan rodok meni pedi ngono. Lho wong kuwi pisan-pisan meni pedi kur ngono. Oh iya, pancen pengendang ya wangune ngono kuwi. Lah iso nyuwara banter mergo ya kuwi kok awane sok sore ngendang ora nek tanggapan nek ngendangi wong kok piye to kuwi. Ya ini kok rusone kaya ngono kendangane ya. Wah. Mau nang videomu lo kendangan apik banget. Iya. Heeh, eh. Mbak Anggi sampun, Mas. Nggih. Iki ngedheke urute. Sopo? Mbak Nikensia. Oh iya. Disepoti diaturi jumeneng. Viral ya, Pak De? Niken Salindri. Heeh, kae viral. Kae lak sing Jawa Timur Kediri. Lah iki? Iki Gunung Kidul. Iki iki Niken sing jenenge Niken Plek Tokli ya iki. Apa toh? Lho, iki Niken Plek Tokli. Dadi kejaba nyinden nang omah kuwi dodolan panganan jenenge Plek Tokli. Apa wi? Gaplek gethuk dikepeli. Iki ya viral kok. Apa? Nek Mbak Niken Salindri kae ya viral kae. Viral. Ning iki virale anu 17 menit. Ayo Mbak Niken, ayo. Seperti apa, Mak? Sampak we. Sepote ora ben-ben, Pak Dik. Ngapa? Biasane lak metaram, brebek pagon ngono kae. Sok sampah. Sampah lho, ora piye to. Kowe yo mesti cedhak to. Aja dadah no. Dadi jabang, nah, jabang bayi karo ari-arine iki gek. Tegese meh padha. Padha ora apa-apa ya. Nek dhewe ngedepne grup kok pisan yo. Grup apa? Duo gendul. Oh, gendul. Wong biyen nek adus kok ditusi nggo cidhuk kok. Kopyok jero galon ya. Kayak rinso, kopyok piyok piyok. Ayo dolan. Iya. Iya ya adus. Bayi po neker. Iya. Di bagake Mas Gareng. Nggih, Dok Niken, Sugeng Dalu Cayu. Sugeng Dalu Mas Gareng. Ora kesel tawake nadyan to bablasan terus iki nganti engko teko tanggal 28. Mboten. Alhamdulillah. Jaga kesehatan aja lali tetep minum biomoringa. Biomoringa. Lah dipantau karo bose. Tetep semangat kok ya, Mbak. Semangat. Niken kula yo dayune. Aku yo pengen kok Mbak Niken ngene iki. Di untune dikeki begel ngene ku lho ben nang. Lah sak cepake kan lho begel wolo nang kene. Sak kawat-kawate kan sak bentar-bentar. Ora sak cangkem wesi tok. Kira-kira sak ember cukup ora pasire. Kayak iki lho gen cantik nek harus melalui sing jenenge resep dokter atau penanganan dokter medis yang tahu akan hal gigi. Nek ora kaya gontonggo kuwi mung asal-asalan pasang behel. Keselilitan mati. Lho, keselilitan kok mati kok? Lho keselilitan cagak sak renge, sak susuke, sak gendenge. Ketiban kuwi ora. Sak blandare kok piye? Kudu kok magnet wesi jeruk. Iku ya apa-apa. Wah, ngopo kangkunge ngrembiah. Wih, jenang. Mas Gareng. Teknik hidroponik kok.
Udu kerangkong. Apa? Iya, di mangga. Kalau aku menghindari orang mengkonsumsi kepala jenggot. Anu lagunya apa ndak? Lagune lamunan sing disuwun. Permintaan ya, lamunan. Iya. Duet sama Mbak Eka ya. Gak dirim kok Mbak Das terus Mas. Enggak mau. Pak De yo kepala jenggot. Kepala wedhus. Lamunan. Lamunan nggih. Enggak, kaya ngapa Mas? Arah hidupmu kok. Mati nemro. Yo. Pak De Winarno. Sinten sing sae? Mbak Niken duet karo Genduk. Niken aku ya Niken, Niken Salendro.
Niken seledri nek kowe iki ora saleh, Ndro. Iya. Ya Mbak Niken Asia karo Mbak Eka iku kolaborasi sing pas. Dasare ya pesinden-pesindene iki pancen sih sekolah kabeh. Terus e? Mbak Anggi niki S isi ya, Nduk? Pun lulus nek niku. Oh, pun lulus. Niki isi. Isi nggih. Ki STM ya, Nduk, kowe? STM Sekolah Tunggu Manuk. Sinden kok Tunggu Manuk? Sekolah teknik lho, sekolah teknik. Ki. Sekolah apa, Nduk? SPD. Ya. SPD Sarjana Pendidikan. Sekolah Pedodel. Iya, Pedodel. Nganti terus niki iki nggih isi lulusan isi. Oh, nggih. Niki lulusan apa SMA ya, Mbak ya? SMA. Bojo gak sekolah, tak sekolah dhewe. Ya sekolah, ya sekolah paling ora. Iki dadi iki berpendidikan semuanya. Oh, lah nggih. Nah, ora nek sing ora berpendidikan. Lah nggih. Kula sae. Putrane panjenengan barang kae paling ora ya ning nggon isi ya, Pak De ya. Sing mbok critane dhewe. Alhamdulillah. Wis ning isi. Waloyo kae to? Ya. Waloyo, parapane kacuk. Kayo kacuk. Waloyo kacuk. Parapane, parapan. Oh, parapane. Ning isi kae. Dipok jurusan apa kae? Apa to? Jare kayak kacuk ning isi njuk jurusan apa? Jiko apa wong kae mlebu ki mung kirim material kok rumangsane iki. Kirim material kok. Ora treke nek tulisane TB. Kacuke iki TB toko bangunan. Ah iya. Ki nembang meneh. Sinten Mas? Mbak Yanti. Ya. Lah iki lulusan STM, suarane mesti banter iki. Heeh, ya sepati Mbak Yanti. Sepati apa, Mas? Minyak telon acap tiga anak wangi ne wangi bayi. Telon acap tiga anak wangi ne wangi bayi. Geng dalu lek gareng. Geng dalu wis tak rong diombe wong take. Wah, alah kok yo niku. Oh, alah niku wau kena buntet to. Oh, kembegagan. Piye, Mbak Yanti? Kenging ngene iki to. Ora apa-apa, kuwi dijoli karo panitia. Lah nggih. Sing tenang ning kene iki apa-apa mesti teko. Tenan. Tenan panitiane hebat, tepuk tangan untuk panitia semuanya. Lange. Sukses menggelar acara Mbak Yanti. Hari ini. Dalem. Jenengan apa mboten pirsa nek mriku enten tiang niku? Nggih, lha nembe ajeng kula ngono. Kek wedange wutah wau. Apa lha kene terus ngomongan kabar kula apik ta? Do. Ndak kene kene kene, kowe nang ngon madhep rene. Kabar apik ti? Sae lek. Kowe ora ketemu. Lah nggih. Lah iya, aling-aling nang kene wae. Ora apa-apa, kalian ngomongan do petuk rai, aku yo petuk rai lok ngene gak apa-apa. Padha kok iki. Rai lok. Nek kono-kono karo adine digowo adine dicaking. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Podang kuning ya. Nah, di irama seger ya. Yo. Ayo Kakak Mojo. Mangga. Dagelane wingi. Kancan tari desa
sarwing ocek. Sarwing ocek dewe si Mbak Yanti wis nembang ki mau. Iya. Lagune Podang Kuning. Ki nawala ya akeh. Ayo dagel aku kok malah kukur-kukur gitok ki ngomong. Keringet Mas, keringet eh? Mas. Iki lap keringet. Oh, keringet ten to? Ya, ngelapi keringet. Ha nggih. Ki tembang akeh pamundutane. Dadi iya. Maos riyin, aja nganti ana sing kesicir. Oh, lah nggih. Niki dari Mas B, salam kagem rencang-rencang pecinta live streaming Yusuf Ansor, kagem Bu Ngatini nyuwun tembang Sideman ingkang nembang Mbak Yanti, wo labar nembang ki, wo yang kok nek goro-goro, wo ya ora apa-apa. Ki mau apa hotel kerusak mau dipinangkani? Anu gubuk asmara. Gubuk asmara. Ingkang nembangaken Mas Mbak Via. Lah iki. Iya, iya, iya. Ya, Nduk Pian, Nduk Pian. Ditakoni kabare. Ya, ya. Di sepati. Sepati napa, monggo? Sing bar kejlungup mau ya rene-rene. Sepate anu wae, gangsaran wae, ya. Sugeng dalu cahayu. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng.
kok iso esok mau kejlungup ki piye? Lan jenengan mboten nulungi lho. Jenengan pun riyen no. Wis garing. Napane? Sing suwe. Sampun wae pun didilat. Lho, didilat. Dukun ngendi kuwi kok apik men kuwi? Dukun kene. Dadi suwe ngono didilat langsung mari. Heeh. Umpama iki mlaku tiba dengkule mlecet ngono ya didilat. Didilat mari. Mari. Yen aku anyang-anyangan ngono. Oh, hey. Nek kuwi aku ora ngerti, urung tahu aku nek kuwi dijedet karet bisane mari. Jedet. Jepitke lawang, Mbak. Jedet karet. Oh, malah lawang. Kok dijedetke karet? Ditaleni karet tangane. Ora pas wong kene njaluk didilat kok. Nek anyangan ditali tangane. Loh, jarene iki nek didilat terus mari kok nanggung kok meng didilat kok. Ayo. Ayo, Nduk, rene-rene. Masih lho seneng. Kok nang esuk kok iso kedinge piye to, Mbak? Ngantuk kok piye? Ora kok ngantuk kedep ning kesuwen kedepe. Tek ngono. Lali Mas nek anu panggunge iki dhuwur. Lah kula iki pun mantep le melangkah ngono kuwi lah jebul kejlungkup. Bar ngono kuwi muni padahal nek Pak Dukuh. Oh panggunge gedhuren Mas. Monggo jane dhek sing kecendhek. Lah iya. Dhek sing ora temet-temet. Nduk Cayu. Tembange Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Dawuh saking sinten Pak Mas? Saking dene saking Pak Yora Pak Saat Wibowo iki. Pak Saat Wibowo. Nggih. Spesial. Pak Saat iki tukang adzan lho. Kok iso adzan? Oke. Saat adzan Maghrib. Saat tukang adzan. Ning TV-TV malah. Saat Maghrib Semarang. Ning TV-TV malah terkenal. Nggih. Dipinakani. Iya. Langsung ke Mak. Langsung ke. Mangga ke go goyang. Iya.
Semangate kanca-kanca Ansor ki ora saya sudah ning malah saya membara. Oh lah genah. Nggih nggih. Menyala-menyala nek zaman saiki menyala. Menyala, menyala abangku ngono. Menyala. Iya, ki mau lagune Rondo Teles ki piye kuwi lagune? Yen awan aku radoyan mangan. Kuwi duet. Lho dhewe iso duet saged. Ya duet wae jenengan karo kali cok bakal niki. Heh. Opi ayo apik-apik ngono. Mbak Eka iki. Nggih. Jenengan iki kok iso aku oleh tresnani jenengan ketenanan to. Ya ngono. Kyai ngendi to sing ora ngerti panjenengan iki. Nah, ngono. Wis kondang ning radio, kondang ning YouTube, kondang. Ngomongno. Pakde garangan tralala iki sapa sing ora ngerti iku lho. Gareng kok garangan. Sak cilik nek omongan iso garangan. Gareng. Aku mbolokne garangan pancen aku ora seneng aku nesu aku. Lho, ngopo? Wong kene luwak kok. Nemen lho. Udu luwak. Apa? Ayo. Yo, trambul kuwi mau. Ah, wi pelak pas Sendro, Nduk. Sendro. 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 Iya, nawan. Nah. Turu jam 7. Oh iya. Oh, iki nganggo ral. Nganggo. Wah, coba. Di nganggo suling, nganggo ngono-ngono kae. Iya. Tan samar pamoring. Suksma. Iya. Repe repe. Kata-katane piye? Sing nang lara bronto lara bronto ditambani ratu mama lara kangen dicamoni malah nemen ngono kae ta iya bener mas iku bener andane apik lara rindu dicamoni malah ngelu bisa mari yen aku rabi mbokmu. Awak. Oh, iso mbokku, mbokku sik duwe bojo kok. Ngawur. Ronda Teles. Maga, kaya ngapa, Mas? Thank you.
doyan mangan yen wangi turutan saklisian sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Songo turu jam songo ketok-ketokan dadamu turu jam siji turu jam siji aku laku tak pateni. Iya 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 yen awan aku rado yang mangan yen wangi urutan saklisian sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Jam siji. Jam siji. Aku terus tak pateni. Nggih, matur nuwun. Jam 7. Anjaran papan dan moncar.